Iki sedene gandul truk neh iki, ndelok orkese. Iya, biasanya ada-ada ngono. Bolak-balik gandul truk terus aku pegel ngrasakno aku. Kok mbok yo ndek motor-motor. Kuwi neh, aku ora dodolan iki. Aku ora ape tuku yo an. Terus Aku pengen masuk golonganmu. golonganku circleku. Heeh. Circle ojingan orkesan iku. Iya. Beda potongan kaya spion Supra ini apa melu ojing apa ya iso kowe iki. Iki orkes lho iki lho. Kurang piye aku? Orkes iki keras lho, Let. Orkes iso masalah kowe menjangan ngene. Lah pokoke iso joget. Lah karing joget ra iso. Iya jajal. Jogetmu kaya apa? What is love? Wes. Oh, iku. Piye ra ana ngono Ya piye? Allah. Iku joget apa lho kowe iki? K-pop ngono ra ana ya orkesan K-pop ngono. Ya ora ono jenenge orkes iku jogete keras ngono kan ning ngarep panggung sawek nyawer iso ora? Nyawer iso. Playlistmu lagu apa? Playlistmu lagu lho sing mbok setel biasanya apa? Iki Delok ini. ojingmu apa? Iki. Wes. Waduh. Masalah. Lah wong ojing wis setel K-pop diantemi masa kowe engko malah. Ora ana iki ngono. Ora ono, wis kono. Tapi lek Cah ojing ya mbok setel ngono, lho potongan kaya ngene. lek ngene ane iki nek ra. Apa iki? Apa iku? Bisa setelan to kowe? Sak setelan. Piye? Bocah kowe menjangan iki nggo sak setelan iki cah ora ndek akhlak menawa cah. Masuk apa ora? Nek iku iso tak pikir-pikir neh. Pikir-pikir nah. Iya. Iya. Di motor apa ora? Enak kae. Enek. Yo ayo mangkat Udah, iki. saiki. Terus tak terima kowe dadi circle origin. Terima ya. Yo. Deal ya. Ora mau. Udah. Saya Iya, iya. ayo. Udah sabar aku. Bocah kowe menjangan wis gawane sak setel. Modele iku lho. Iki motormu ta iki? Heeh. Ya ayo. Ayo. Aku nunggu ngendi? Kene lho ciri khas cah ojing ning ngarep tak warai lho. Lah iya Kene. kurang paham. Bodoh kok malah iso mangat. Lah cah ojing iki ciri khas